Bismillahirrahmanirrahim. Duma'u silahul mu'minin. Dungo niku dadi senjatane wong iman. Arep bejo lan cilakane menungso tinggal ketambah atau tidak dongane wong niku wau. Kita pahami hal-hal sing dadekno merusak lan gagaleng dungoning menungso karo pangeran. Akeh wong dedonga tapi tertunda terus ijabane, sekalipun Gusti Allah ngendika udhuni astajib lakum, padha donga jaluka sira kabeh maring ingsun, pasti ingsun bakal ngijabahi. Sebab kira-kira kita akan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan wa may yattabi' khutuwatis syaitani fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Warwiyani Nabi alaihi salatu wassalamu annahu qala aksarukum alaya salatu aksarikum azwaja bil jannah. Lan Syafi'il Balkhi annahu qala kana Ibrahim ibn Adhama yamshi fi aswaqil Basrati fajtama'an nasu ilaihi faqalu ya Aba Ishaq inna Allah ta'ala qala fi kitabihi ud'uni astajib lakum wa nahnu mundu dahrin nad'u fala yustajabu lana. Faqala ya ahlal Basrati, pada suatu hari dan pada suatu tempat pada waktu itu ada seorang alim sing jenengane Ibrahim bin Adham yang fi aswaqil Basrati, jalan-jalan nanggone pasar Basrah daerah Iran. Pertama nasu ilaihi faqalujur wong-wong pada kumpul protes berontak roh Ibrahim bin Adham. Ya Aba Ishaq inna Allah ta'ala qala fi kitabihi wahai Aba Ishaq atas Ibrahim bin Adham Gusti Allah ngendika nanggone Quran udhuni astajib lakum, padha donga sira kabeh maring ingsun niscaya ingsun bakal ngijabahi apa dongamu kabeh. Gusti Allah ngendika kaya niku ananging kapara nyata wa nahnu mudahrin nad'u fala yustajabu lana wa nahnu mudahrin nad'u fala yustajabu lana. Kita ingsun bertahun-tahun selalu donga jejaluk karo Gusti Allah, tapi kapara nyata fala yustajabu lana, boten nate diijabahi. Kala napa sebabnya ya Ibrahim bin Adham? Kala ya ahlal Basrati, niki sebab-sebab dungane kula sampean mental
selalu tertunda terlalu jauh, sehingga uripe dadi grebegan kedabikan. Terjadilah tekanan hidup, mikir ora bisa turu, dasar mumet peteng ora kepenak. Iki persoalan ini gue diubat nih. Bertahun-tahun kula ndedonga kali Gusti Allah malamnya saja bulan. Tidak pernah diijabahi, keporo mungkin ditunda terlalu jauh. Sebab uripe menungsa niku kanthi ndedonga. Ad-donga usilahul mukminin. Donga niku dadi senjatane wong iman. Akhir-akhir niki malah wisuwe jane. Dongane sampean ora ditampa nang Gusti Allah, selalu tertunda terlalu jauh. Napa sebabnya? Apa sebabnya? Niki rahasia ning urip. Agar uripe dadi grebegan antara kebutuhan tidak sesuai dengan pendapatan, antara kemauan tidak sesuai dengan kemampuan. Jadi jadi penyakit melanda akeh wong pada mati no, pada kentir, stres, edan, gemblung. Iki permasalahane dongane mental tertunda terlalu jauh. Apa sebabnya? Terus Ibrahim bin Adham itu menjelaskan, ya ahlal Basrati, wahai warga Basra, kenapa dongamu selalu mental tertunda terlalu jauh sehingga uripe dadi njur padha peteng? Mergo hajat kebutuhannya ndak pernah terijabahi dari Gusti Allah. Ya ahlal Basra, penduduk Basra, ini sebabnya. Dan ini menatakan oleh kita sedaya sebagai menungsa. Apa sebabnya mentaling donga? Apa sebabnya ora kaijabah ning donga? Kepara tertunda terlalu jauh ke belakang, nanti keburu mati malah keturutan. Nomor 1, 10 perkara sing dadekno ora kaijabah ning donga. 10 perkara ndadekno mentaling donga ora kaijabah ning donga. Mangga kita kontrol diri sampean masing-masing. Di antara perkara 10 ada ndak teng pribadine jenengan? Mata qulubukum fi asrati asya'a. Atimu mati mergo 10 perkara. Niki yang perlu kita pahami. 10 perkara niku lak sing dadi tertolakeng dongane sampean. Pakai bayu stajabu donga hukum. Bagaimana reka ijabahan dongane sira kabeh? Sebab dari 10 perkara tersebut, nomor 1, araftumullah ta'ala wa lam tubdu haqqahu. Araftumullah ta'ala wa lam tubdu haqqahu. Kowe kabeh ngerti maring Gusti Allah dengan makrifatul yakin. Kowe kabeh yakin ngerti kabeh maring Gusti Allah. Tapi ternyata walam tutu haqqahu, kowe kabeh padha ora nekani lan netepi haking Gusti Allah. Niki persoalane. Kowe kabeh padha ora netepi haking Gusti Allah, di antarane haking Gusti Allah tumraping wong tuwa. Dalam hal ini ngadepi anak, awwalu wajibin alal aba lil aulad.
taklimu tauhidillahi walau bi ghairi dalilin. Niki persoalan yang hak yang Allah ora padha dilakoni teng wong-wong tua. Hak yang wong tua, wajiban pertama awwalu wajibin alal aba'i lil auladi ayyu'allimu auladakum bitauhidi walau bi ghairi dalilin. Kon mendidik anake tentang kepengeranan, kon mendidik anake tentang kepengeranan walau bi ghairi dalilin, senajan tanpa dasar dalil. Contohnya pada ngaji bocah ngoke dibakar nang neraka, aja nakal bocah ngoke dibakar neraka. Iki biyen masih beredar kalimat iki. Bocah iki diwedeni neraka malah mendelik. Anaknya siapa, putune siapa, ya Allah, ya Rabbi. Aja kerengan, aja nakal koradimu, aja nakal kor kancamu. Domai Gusti Allah. Selalu begitu kan wong tua. Niki memang awal wajibin alal aba lil aulad. Pertama kewajiban yang wong tua didik anak untuk hal-hal sing kaitane karo kepengeranan walau bi ghairi dalil, walaupun tanpa dengan dalil. Yang baliknya mengonoh maning pendidikan yang pangeran, ilmu yang pangeran wis pada utul. Bocah sikis pada ora doyan, biyunge kurang guci, ramane malah meneng baik. Mereka bocah jadi ini kayaknya bercicilan, kon ngaji bener, anaknya siapa, putune siapa. Mulai kulon itu kan sore itu teng lapangan ya, toka-toka ngeliat walang, bocah pada bal-balan terbentak, kue anaknya siapa kue, ngaji, balik ngaji. Artinya apa wong tua orang mikir, anaknya pada mengendi umumnya ngaji niku sore. Biyungnya para mikir, ki anakku nang di mangkat ngaji apa ora, apa lu ngaji apa ora. Rasa gede-gede teng lapangan mereka sore bocah pada ngetan ngulon tulan sepeda mlebung lapang, gak bal-balan. Tekentake kan berdua di ngaji pondok siapa ya? Ngaji. Dan ini kemur monyor nang gedangan gara aku ngomai bocah pada ngapa sih kau bisa ngendi orang ngaji kau ya tapi kan gumun ke biungnya ke siapa aja apa biungnya orang mikir anaknya juga aku gumun kok pada mana kayak wedus be platak plotok orang dibikin lagi bocah ngaji apa orang ngaji ini nangdi. Dan aku ya nyalana bocah biungnya korat serilik maring kayak gitu. Apa maning ramane berblas. Ini termasuk menjadi gagaleng lan ketolakeng dongane sampean kabeh. Mergo ora netepi hak ing Gusti Allah, terutama sampean sebagai biyung, sebagai wong tua, ora sririk karo anak lan putu. Anakku ngaji nang ndi? Putuku ngaji nang ndi wis sembayang ngapurung dan ketone kaya umbar-umbaran rezeki kok. Akhirnya bocah tendok ndak pendok siapa ya cak pendok siapa ngaji apa ora kowe bali bubar balik cekel toblos kon kempes balana karangan kulon. Ini termasuk penyebab ora kaijabaning donga. Maka tengriki kalimatnya araftumullah ta'ala walam tu'tu haqqahu. Kowe kabeh ngerti maring Gusti Allah, tahu persis maring Gusti Allah, para wong tua, tapi ternyata walam tu'tu haqqahu pada ora gelem nekani nglakoni hak-hak yang Gusti Allah. Di antarane
anak padahal diperhatikan ngajine nang di gudul apa ngajine ngaji apa nang kana kepriwe cara maca Qur'ane wis padha ora takon maring anake keadaan situasine. Ya pantas indongane mental uripe dadi rekasa. Sehingga terasalah antara kebutuhan tidak sesuai dengan pendapatan yang mumet dadine niki siji. Yang kedua, penyebab tertolak donga. Qaratumul Qur'an awalam ta'malu bihi. Kowe kabeh padha bisa maca Qur'an herama hebium. Tapi walam ta'malu bihi pada ora ngamalaken apa yang ada di dalam Qur'an itu tadi. Wis menapa dikoreksi atine dek-dek. Ben ora pada bengel, ora pada bingung uripe. Qaratumul Qur'an awalam ta'malu bihi, kowe kabeh padha maca Qur'an. Tapi ternyata kowe kabeh ora padha ngamalaken apa yang ada di dalam Al-Qur'an. Maka pantes endongane sampean ketolak mental. Yang ketiga, idda'aitum hubba rasulillahi wa taraktum sunnatahu. Kowe kabeh ngakoni menyatakan demen cinta maring Kanjeng Nabi maring Rasulullah. Tapi ternyata wa taraktum sunnatahu. Kowe kabeh padha ninggalaken sunah-sunah Rasul. Tetap kembalinya maring pendidikan, maring pengajian. Wa taraktum sunnatahu. Kowe ninggalaken maring sunah Rasul diantarane anak-anak putune sampean dicor kelawar. Tidak terbimbing, tidak terawasi ngajine nang di jam berapa harus mangkat ngaji dan seterusnya. Nek bengi ta ya Allah, muga-muga anak kula dadi soleh-solehah, bojambalan, soleh-solehah dapur mulu. Ngajine bembu. Ini sing dadi mentale dongane sampean kabeh. Kula mboten ngamakan kula sampean kabeh, aku ora mlebu nang jerone. Niki dadi sebab dongane sampean kabeh dadi mental. Uripe dadi rekasa. Anak-anak bae perkara ning urip sing dadekno sedih petenging uripe rika kabeh. Idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Mengapi betul cinta lan demen tresna maring Kanjeng Nabi, tapi ternyata sira kabeh kowe kabeh padha ninggalaken sunah-sunah Rasul. Apa tindak lakune Rasul, apa ajaran lan anjurane Rasul. Iki persoalane nomor 4. Idda'aitum adawata syaitan. Idda'aitum adawata syaitani wa ataqtumuhu wa wafaqtumuhu. Kabeh menyatakan kebencianmu lan permusuhanmu maring setan. Tapi ternyata wa ataqtumuhu wa wafaqtumuhu. Ternyata sira kabeh kowe kabeh si padha tunduk karo setan lan padha sepakat setuju maring pola tingkahing setan. Anak orang mangkat ngaji tidak timbul kesuh lan ngomeh. Kudune teng ati niku harus tersirat kudu kesuh. Anakku ngaji nanti ke jam semene urung bali koleti. Jam wektune mangkat ngaji di negeri. Padahal sampean kabeh tadi mengatakan idda'aitum adawata syaitan. Kamu menyatakan diri, sira kabeh menyatakan diri permusuhan dan memusuhi maring setan. Tapi ternyata wata'tumuhu wa wafaqtumuhu. Ternyata sira kabeh malah taat tunduk karo setan. Buktine anak orang ngaji yang menang baik, bernasar anak kita ngalor ngidul yang menang baik.
berarti sampean sepakat karo setan. Sing marana dadi ekonominya bundet, rezekine bundet, perkarane warna-warna, dongane ora tau kaijabahan. Ini persoalannya. Yang kelima, idda'aitum dukhulal jannati wa lam ta'malu laha. Sira kabeh padha ngudi masing-masing kepengin mlebu swarga. Yakin diri, berusaha diri untuk mlebu swarga. Kanan-kanane, tapi ternyata walam ta'malu laha. Sira kabeh padha ragem ngamal sing dadekno mlebu swarganing sampean. Di antara sampean kurang gigih, kurang temenan golek didik anak putu. Didik anak putu maring babagan ibadah, babagan agama niku cara lan dalan sing menuju maring swarga. Idda'aitum dukhulal jannati walam ta'malu laha. PKB bodoh yakin diri, berusaha diri, ujar-ujare kepengen mlebu swarganing Gusti Allah kanan-kanane. Tapi ternyata walam ta'malu laha, sampeyan ora tau beramal sing kaitane karo surga tersebut. Ora aneh yen donga lan jalukane sampeyan karo pangeran ora diijabahi, mental total. Pasal isu yang keenam, idda'aitumun najata minan nar wa ramaitum biha anfusakum. Idda'aitum an-najata minan nari wa ramaitum biha anfusakum. Kamu yakin diri, sira kabeh yakin diri untuk selamat dari neraka. Tapi ternyata waraitum biha wa ramaitum biha anfusakum, malah kamu bunuh diri. Waromaitum biha anfusakum, malah sampean menjerumuskan diri pribadi sampean maring jero neng neraka. Urang sirilik karo bocah anak putune sampean wis padha ora bisa maca Quran. Quran sudah jauh dari hati neng anak putu neng menungso. Man ta'allamal Qur'ana wa huwa fatis sinni khalaqahu Allahu bilahmihi wa damihi. Sapa be menungsa secara umur sedini mungkin, fatis sini fatayatun fatatun iku nom. Sapa be wong sing belajar Quran kepara ngapalaken Quran, sedangkan wa huwa fatis sinni umur masih begitu muda sekali. Khalaqahullahu bilahmihi wa damihi, maka Gusti Allah bakal nyampuraken Quran tersebut maring darah daginging bocah niku wau. Mulai di saat bocah lagi pertumbuhan fisiknya dan bocah lagi pertumbuhan akal mentalnya, dari sifat tamyiz wis ngerti ke elek ke bagus, disitulah bocah mulai kon podo belajar Quran. Maka Quran yang dibaca, yang dipelajari teng lare niku Gusti Allah bakal menyampurkan energi Quran yang dia baca, yang dia pelajari, dicampuraken karo darah daginging bocah niku wau. Mongko gedhe tuane dadi luwes, mongko gedhe tuane tidak mudah iblis mlebu maring darah dagingnya, sebab sudah didasari dengan Quran yang dicampurkan dening Gusti Allah terhadap darah daginging bocah niku wau.
ida'aitumul najata minan nari wa ramaitum fiha anfusakum. Nomor 7, qultum innal mauta haqqun walam tasta'iddu lahu. Sira kabeh menyatakan secara pasti dan yakin innal mauta haqqun, saat temene kematian pasti akan terjadi. Ada yakin kabeh bahwa mengkor pada mati, tapi ternyata walam tasta'iddu lahu, tapi podora persiapan. Walam tasta'iddu lahu, tapi podora persiapan terhadap kematian itu. Quran sendiri secara tegas, qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Saat temene kematian yang selama ini tafirruna minhu, kowe kabeh padha lari dari kematian, dengan bukti kenyataan sapa wong sing kepengin mati. Orang ana wong kepengin mati. Innal mautal ladzi tafirruna minhu, saat temene kematian yang selama ini kowe kabeh melayu dan menjauh dari kematian tersebut, tapi ketahuilah fa innahu mulaqikum, mati pasti akan menghampiri saban kabeh. Summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadati, kemudian sampean diadepaken maring ngarsaning pangeran. Wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, mengko Gusti Allah bakal nerangaken selama kowe kabeh urip nang dunya apa yang kau lakukan dan apa yang kau perbuat. Al-mautu babun wa kullu nasi dakhiluh. Kematian adalah sebagai kategori pintu lawang sing kabeh wong bakal mlebu lewat lawang niku wau. Niki persoalannya jadi ketolakeng donga niki yang ketujuh. Qultum innal mauta haqqun walam tasta'iddu lahu. PKB bodoh yakin bahwa kematian pasti terjadi kapan saja di mana saja, tapi ternyata walam tasta'iddu lahu, podora persiapan. Gimana wong mati mengko bakal ditakoni apa yang jadi tanggung jawab waktu urip. Terutama anak putu jadi masalah besar kanggo setiap menungso. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta benda yang kau miliki, anak putu sing sampean duweni niku sing dadekno mitnah wong tua mengko pertama teng alam kubur. Nang dunia wis memfitnah, apalagi teng alam kubur apa yang akan terjadi. Akeh wong padha gagal alam kubure mergo persoalan anak. Wong padha gagal teng alam kubure, wong padha tersiksa dan tercelakakan, terfitnah hanya karena harta benda dan anak. Padahal tengrika disebutakan al-qabru awwalu manazilil akhirati. Alam kubur pertama singgahaning menungso sebagai rangkaianing dino akhirat. Al-qabru awwalu manazilil akhirati. Alam kubur pertama singgahaning menungso untuk menuju maring alam akhirat. Makanya alam kubur bisa dikatakan alam akhirat. Wa man yanju fihi fama ba'dahu aisaru minhu. Sapa wonge sing sukses teng alam kubure, kepenak teng alam kubure, sebab di ngapura kabeh dosane dening pangeran, sehingga ditempatkan karodotil jannati, dene pertamanan ing surga. Sapa wonge sing sukses selamat teng alam kubure, fama ba'dahu aisaru minhu, maka perjalanan seterusnya
badhe lebih gampang kanggene wong niku wau. Di saat bangkit saka kubur, di saat kumpul tengara ramaksar, di saat landrataning Gusti Allah secara langsung, kemudian di saat penentuan neraka surga nerakane wong niku wau, niki aulu alamil kubri wal akhirati, keruwet daning alam kubur dan alam akhirat sangat menjadi titik terakhir nasib yang menungso. Mulai Kanjeng Nabi ngendika man naja au kama qol yanju, man naja bihi pama ba'dahu aisaru minhu. Sapa wong sing wis sukses wis kepenak selamat nang alam kubure, maka wong niku bakal kepenak perjalanan seterusnya sampai betul mentoke teng swarga akhir tujuaning menungso. Tapi sebaliknya wa man lam yanju bihi pama ba'dahu asaddu minhu. Sapa wong sing teng alam kubur wis mboten sukses, ruwet teng alam kubur, peteng dedet, banyak perasaan yang tidak enak teng mriku. Mergo saka polaing putra wayah sing padha urip nang donya wis padha adoh karo agama, wis padha adoh karo ngaji lan pengajian, niki wong tua bakal tingkuh-tingkuh teng alam kubur. Waman lam yanju bihi, sapa wong sing ora sukses nang alam kubur, pama ba'dahu asaddu minhu, maka perjalanan seterusnya akan lebih berat, akan lebih dahsyat, akan meragukan keselamatannya dan suksesnya wong niku wau. Niki persoalane. Mulane sadurunge sampean dijemput malaikat Israil nyawane, anak putune dicetak dadi anak putu sing saleh lan salehah. Diantarane sing dadi biyung niku guci ora anake. Waktu nggo mangkat ngaji, waktu nggo salat dalem bagian niki kudu guci. Wis padha ngono. Anane kaya kowe. Nomor 8 sing dadi ketolaking donga, istaghaltum bi uyubi ikhwanikum fala tarawna uyuba anfusikum. Istaghaltum padha sibuk sapa sira kabeh bi uyubi ikhwanikum lawan cacat celaneng awak liya, sibuk dengan cacat celaneng kanca dulurmu kabeh, dulur tunggal aku. Wala tarawna uyuba anfusikum, lan PKB podoran deleng lan ngontrol maring diri pribadimu dhewe masing-masing. Ngotek-ngotek elek keng wong liya, tapi sampan lupa diri, lupa kontrol diri maring awak pribadine dhewe. Niki sing dadekno ketolaking donga, ora mustajabahing dongane sampean kabeh. Wattasi'u yang ke-9, akaltum nikmata rabbikum walam taskuru lahu. Akaltum padha mangan, padha menikmati sapa sira kabeh nikmata rabbikum ing nikmating pangeran nira kabeh, tapi ternyata walam taskuru lahu, kowe kabeh padha ora gelem mensyukuri atas nikmating Allah yang selama ini kau nikmati. Syukur warna telu, qaulum bilisan alhamdulillah, ucapan lesan kanthi alhamdulillah niku jenenge syukur kanthi lesan alhamdulillah. Yang kedua, yakin diri nang ati bahwa semua saka pangeran. Niku pertama syukur dengan lesan alhamdulillah, syukur dengan hati yakin betul bahwa kabeh nikmat saka pangeran. Sing ping telu niki sing kurang terperhatikan.
Sing ping telu syukur bil jaware ai bil jinani dengan panca indrane sampean. Sebagian kenikmatan sampean alirkan lewat tangan sampean diwasna wong liya. Fa amma bi nikmati rabbika fa hadis. Pengertian Pak Hadis niku memberikan rasa datang orang lain. Berikan sebagian kenikmatan yang sampean maring awak liyan. 3 faktor itulah sebagai sarana mensyukuri Gusti Allah. Siji dengan kalimat alhamdulillah atau kesyukur kanthi lisan. Yang kedua hati yakin bahwa niku saka pangeran niku ya syukur secara hati. Yang ketiga alirkan sebagian aset hak milik yang sampean kepada orang lain niku syukur secara panca indera. Buang sifat kebakilane, buang sifat kikir medite. Edi ngoyen mengko bakal mati. Ngamal paling bagus adalah ngamal sing kaitane karo sepadaneng menungso. Slameteng menungso teng kuburan teng akhirat mergo sepadaneng menungso. Nek urusan karo Gusti Allah paling gampang. Ndeduput dosa istighfar tobatan nasuha selesai. Tapi urusan karo menungso niku ruwet banget sing disebut hakul adam, hablum minan nas niku ruwet banget akeh kegagalan yang menungso ngadep-ngadep pangeran mergo urusan sepadaning menungso. Akal tum nikmata rabbikum walam taskuru lahu. PKP podo menikmati podo mangan nikmat toko pangeran. Tapi ternyata walam taskuru lahu podo nyukuri maring Gusti Allah kanthi sarana memberikan sebagian kenikmatan itu maring wong liya. Wal asiru nomor 10 dafantum mautakum. Dafantum mautakum walam tahtabiru bihim. Kowe kabeh padha ngerti kepara tumandang mendem wong mati. Dafantum mautakum mendem sapa sira mautakum ing pira-pira wong mati nira. Tapi walam tahtabiru bihim. Ada orang ngalap ibarat terhadap mayit tersebut. Anda ingkar diri seakan tidak akan mati sebagaimana sang mayit tadi. Dafantum mautakum walam tabiru bihim. PKB ngerti lan PKB podo mulo soro mayit lan podo mendem mayit. Tapi ternyata walam tabiru lahum PKB podo orang ngalap ngibarat perhitungan hati tentang kejadian kematian tersebut. Inilah perkara 10 sing dadekno gagal kaijabaning dongane sampean kabeh. Wa qala Abu Laisi iklam annalaka arba'atan minal ahya tahtaju ila an tujahida kulla wahidin minhum. Al-awalu ad-dunya faqala Allah ta'ala fala taghurrannakumul hayatud dunya fasani nafsuka wa yasharrul ada. Tambahan dari mentaleng donga ora kaijabaning donga niki juga ada sebab yang lain. Ngendikaning Imam Abu Lais Islam ngerti sira kabeh annalaka arba'atan minal ahda. Kowe kabeh duweni mungsuh 4 golongan mungsuh menungso. Annalaka arba'atan minal ahda. Setiap menungso duwe mungsuh bentuke 4 golongan 4 werna mungsuh menungso. Tahtaju ila an tujahida kulla wahidin minhum. Sing sira kabeh selalu prihatin diri
siap siaga diri untuk melawan batang perkara tersebut. Nomor siji, sing dadi mungsuhe menungso ya gue ad-dunya. Pun kalau jelasakan biar ad-dunya kullu ma zadangan hajatin sarhiyatin, apa saja yang di luar kepentingan pasti niku bentuknya dunya. Dunya bisa bentuk harta benda, dunya bisa bentuk pangkat, derajat, kedudukan, niku kabeh dunya. Pertama, dunya sing dadi mungsuhe menungso. Dan sebab dunya itulah akeh wong sing padha cilaka nang ngarsaning pangeran. Dengan ayat tegas, la taghurrannakumul hayatud dunya. Ojo pisan-pisan sira kabeh tertipu terbujuk dengan kehidupan dunia sing lir kadya kaya dene wong mampir belaka. Amat ini dunia. Tapi ini dunia itu juga harta benda tok. Harta benda, pangkat, derajat, kedudukan, ini kok kabeh kategori dunia. Dari itu semua kadang-kala menglirwakaken atine menungso karo pangeran, menjauhkan menungso itu dari pangeran. Mergo harta benda, mergo pangkat, derajat, kedudukan dan lain sebagainya. Pertama niku dunya. Nomor loro, nafsuka. Nomor loro niku nafsu ning menungso, nafsu ning sampean. Justru wahia syarrul a'da. Nafsu itu halak-halaken jahat-jahaten mungsuhe menungso. Lima ruwiyah an Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahda aduwika nafsuka allati baina jambaika wa widasat dasateng mungsuhmu adalah nafsuka, nafsumu. Yang nafsu itu ada di sisi jiwa raga kita, dan sisi kiwa niki nafsu niki. Nang kanan niku akal. Nafsu satu komponen dengan iblis, akal satu komponen dengan malaikat. Mulai wong pikir secara tarekat qadiriyah niku la ilaha illallah. Illallah niku teng-tengen la ilaha illallah rada tengkluk la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha rono pangeran. Nafsu kita karena nafsu pangeran la ilaha niku teng kiwa lagi ngomai nafsu la ilaha illallah. Dudu kowe pangeranku nafsu, tapi Gusti Allah. Dudu kowe pangeranku, tapi Gusti Allah. Wong ngomai semakin suwe semakin seru. Loh, niku lagi ngomai nafsu. Wong sing ora paham, Gusti Allah ora budek kok. Tinggal kok tulung-tulung dapur murah ngerti apa sing tekarep. Nah, ada nyocot ke meneng betek sampluk raimu. Niki lagi ngomai pangeran la ilaha illallah, la ilaha illallah. Duduk kowe nafsu pangeranku, tapi Gusti Allah. Niku penemuan dari ahli tasawuf. Wong sing ora paham Gusti Allah ora budek. Pikir kok tulung-tulung apa dari budek apa pangeran. Boten begitu, niki lagi ngomai nafsu. Wa qala Allah Ta'ala wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'. Nafsu itu selalu ngajak jelek, perintah elek maring menungso. Oh niku awas, nafsu sampan mungsuhe sampan yang paling dahsyat yang menjadi nomor 2. Nomor 3, syaitonul jinni.
setan sing bentuke jin niku wau sing marak nang ngrusak atine menungsa mergo dengan cara yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnah. Jin selalu mlebu maring atine wong gawe ragu-ragune menungsa, gawe was-wasing menungsa. Iya apa ora, mangkat ngaji apa ora ya, mangkat apa ora sidane. Iku jin iku paling gelap nggoda maring atine menungsa, mangkat apa ora lah, terus maring tegalan. Iku jenenge tertipu dengan bujukan jin, mulai domaken ngriki setanul jin. Setan yang bentuknya jin itu yang sangat licik dan lembut sekali sampai manusia tidak paham. Sebab itulah fasta'id billahi ta'ala minhu, podo jaluka perlindungan diri dari makhluk itu saking Gusti Allah. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas niku. Dan Gusti Allah sendiri sudah menyatakan secara tegas inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa. Sak temeneng setan bentuknya jin sing selasa seluruh dan atine menungso itu betul-betul aduwwun lakum, jadi mungsuh sira kabeh. Sebab itulah fattakhidhu aduwwa, lawanlah mereka dengan keyakinan, dengan yakin. Maka ngaji mangkat wis mangkat apa ora mangkat, arep mangkat kayak tanduran akeh bedhe padang ngeker-eker tanduran bagian itu tanduran ngaji tidak was-was. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa, lawanlah mereka dengan cara atine sampan sing yakin. Kata Rasulullah, dak ma yaribuka ila ma la yaribuk, tinggalkan apa yang kau ragu nang hatimu, menujulah dengan langkah yang yakin, iya ataupun ora, itu langsung jadi kepastian. Quran pun sudah menjelaskan hal itu. Al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kesuksesan keturutan yang sejo kabeh langsung saka pangeran. Sebab itulah fala takunanna minal mumtarin, kowe kabeh aja dadi wong sing ragu. Ragu niku membuka pintu untuk mereka campur tangan dengan cara yuwaswisu fi sudurin nas minal jin. Jin selalu mlebu teng atine menungso, gawe was-wasing menungso, iya dan tidak, iya apa ora, mangkat apa ora, dan seterusnya. Nomor 4, setonil insi. Ini malah ketol jegereng nang Amerika. Setan itu ke menungso lebih repot men. Demikian nomor 3 niku setan bentuknya jin. Fasta'id billahi minhu, podo njalu kok pelindungan penjagaan diri mari Gusti Allah. Sing jin niku mlebune teng ati yuwaswisu fi sudurin nasi minal jin. Jin mlebu mari atine wong kapan wong kerja arep ngaji, utak-utik ngaji apa tegalan, mangkat apa tegalan dan lain sebagainya, bilang-bilang persoalan sing positif. Kabeh atine manusia jedul, menining ati mesti positif. Pertama gendeten ati manusia selalu positif, kemudian dirusak dengan was-wasing jin lebu ati. Al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Nomor 4, setanul insi, setan ketika manusia kala delai bang. Dapat keton jegeran nang Amerika, tangkeme moni, ketone menarik sekali dan iku setan manusia. Setanul insi fakhdar minhu, setan sing bentuke manusia, awas ngati-ati karo manusia. Fa innahu asaddu alaika, maka itu lebih dahsyat, lebih berat, lebih hebat merusak sampean min setanil jinni ketimbang setan bentuknya jin yang mlebu teng ati. Li ana setanal jin, sebab setan bentuknya jin iku wau yakunu ilwa'uhu bil waswasi faqat, hanya merusak ganggu menungso melalui was-was nang hati. Wa amma setanul insi,
Adapun setan bentuknya menungso, wafil mubalaghati wal muwajahati wal kihanati, rayuannya terlalu hebat, wal muwajahah adep-adepan, wal kihanah lan membantu nyeteknya duit aja mangkat ngaji ya. Apa duit deh? Nyeteknya duit anaknya kon sekolah ke mengana orang ngaji. Anak bentuk besel membesel akan melumpuhkan hatinya menungso. Wal muwajah adep-adepan manik katanya kayak ya beleng aku dulu. Wal mubalaghah cara menyampaikannya sampai dahsyat sampai detil. Maka tadi dimakan wa amma syaitanul insi asaddu min syaitanil jin. Setan bentuknya menungso lebih dahsyat, lebih berat kita tanggulangi, lebih berat kita lari dari mereka dibanding setan bentuknya jin. Niki lho masalahe patang perkara niku menjadi mungsuh menungso sing kaitane mengko melibatkan 10 perkara sing dadekno mentaleng dongane menungso. Paham nggih? Pun dicekel perkara 10 ben oleh padha dedonga dijabahi dening pangeran. Apa maksud tujuannya keijabahan? Dihindarkanlah musuh papat yang keterangan kedua tadi untuk menyelamatkan diri saking musuh patang golongan kanggo kita terhindar diri dari 10 perkara sing dadekno ketolaken donga.